Wong nang internet iki lucu nih pol. Wong-wong iki beda-beda akeh banget. Yo. Oh kayak ngene loh. Jantunan nyisin nih. Wong kayak ngene kok iso viral sih. Padahal mek joget tok ganteng ae ora. Wong iki perlu utek. Enak yo. Nyinyir do internet. Karek ngetik iki kok wis kirim. Dia langsung merasa aku yang paling api, aku paling bener, aku paling suci, aku paling moral. Tapi kok aku tok kok kancaku ya tetanggaku ya wong sing gak tak kenal ya awakmu bodoh ae. Jadi nek wong sing salah langsung dihakimi sajane ya kira kabeh iki ora beda ada. Iki omong meneh ngomong pejabat sing korup, padahal awake dhewe yen arep tuku golek barang sing murah sanajan barangnya selundupan aneh tenan iki. Iki omong meneh grundel gara lingkungan elek kotor ambu, padahal masyarakat dhewe sing gak sampah nang kono. Iki malah banjir nyalahno pemerintah. Iki kabeh salah pemerintah. Padahal ya awake dhewe sing gak sampah di kali. Iki ana maneh ngomong semangat demokrasi. Padahal ya nenek sing beda pilihane langsung diworo anak abah, langsung dihina, terus langsung perpecahan di Indonesia. Omongan terjadi aneh, pol. Lucu itu Indonesia iki. Wong iki kabeh pengen negara maju, tapi pengennya sing instan. Wong iki pengen pejabat iki sing jujur, tapi masyarakatnya yo akal-akalan. Iki yo pengen generasi enom ki luwih apik timbang generasi sadurunge. Padahal pas ada generasi enom sing bersuara langsung diworo. Bagi generasi enom roh apa sih? Saya cilik rasa kayak omong. Yang kok mirip banget sih Indonesia, mak internet boleh punya nyopo, terus wong kita bermuni mapik. Boleh kene kabeh munafik. Jarene ya, wong nesu karo sesuatu iku amarga ndelok bayangane dhewe nek kono. Mungkin gara-gara kuwi ya, wong iki tersinggung, gampang tersinggung lan ngurusi uripe wong liya, ora malah introspeksi diri. Mungkin apa sih? Munafik banget. Tapi saiki pitakonane ae dhewe klebu munafik sing kaya piye? Ana wong sing ngerti lan gelem owah lan enes sing tetep sok suci lan terusake gak gelem salah. Aku wong sedih. Ternyata bener kabeh wong iku munafik.